warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu. Ngaturaken sugeng sonten, sugeng pepanggihan malih kalian channel Gekko Suwaryo. Ing sonten menika kula badhe nyobi swantenipun Dimas Galih, siswa saking pundi, Mas? Saking SMKI, Pak. SMKI Banyumas. Banyumas. Seneng nggih Banyumasan nggih? Nggih. Umpami kula sobi suruh Banyumasan leng-leng yang sangko saged. Insyaallah, Pak. Ya. Nggih, monggo. Nggih, niki larase. Leng-leng sobi nggih. Leng-leng. Nyang asa Sareng ngatur kula, lajeng kula dayawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu jiwa.